Kanca Madangkara. Mareswa Buana Paksa adalah karya Bapak Mukhtar Embut, nggih leres? Inggih, leres. Nggih, leres. Niki badhe diaransemen menggunakan gamelan oleh teman-teman Madangkara. Itu mewujudkan bahwa kita berbudaya. Ah iya, nggih. Dan kalau bisa mohon dengan teramat sangat keluarga besar TNI AU untuk ikut nyanyi bersama-sama untuk penghormatan terhadap jiwa yang sangat luar biasa. Saya mohon untuk berdiri ya, para tamu undangan. Nggih. Siswa Stukpa angkatan ke-34. Ready? Are you ready? Ngateko sing cecek. Ah, luar biasa. Kon ready kok langsung ready. Nggenku, ayo ready. Iya. Yogo-yogo kon ready malah. Iya. Yo, sinden saanane jumeneng kabeh untuk penghormatan. Ayo. Mares Doktrin Swa Buana Paksa. Diaransemen oleh Mr. Daryanto, sarjana seni. Yuk. Diaturake bebarengan. Yuk, penuh dengan semangat. Swa Buana Paksa. Dados. Angkasa menjaga bersara, bangga padamu, berikan dharma baktimu. Dengan semboyan Sabuana Paksa, teruskan tugas suci menuju kejayaan Indonesia. Dengar gemuruh angkatan udara, gegap gempita jaya bersasa, tak gentar menentang angkara murka, menembus angkasa menjaga bersama, rakyat bangga padamu, berikan dharma baktimu. Dengan semboyan Sabuana Paksa, teruskan tugas suci menuju kejayaan Indonesia. Tepuk tangan untuk TNI Angkatan Udara. Ya lenggah, terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah, luar biasa ya, Pak. Pripun, Pak, nyuwun apresiasi, Pak? Saya selaku insan TNI Angkatan Udara sangat bangga dan salut sekali dengan karawitan Madangkara yang sudah memberikan penghormatan kepada Angkatan Udara dengan melantunkan lagu Mars Suada Paksa dengan aransemen gamelan. Ini sangat very very excellent. Demikian pula saya, Pak, sebagai seniman sangat mengapresiasi dan ikut bangga yang seharusnya Komandan Stukpa dan juga para siswa-siswanya adalah di bidang strategi latihan peperangan untuk menuju perwira. Namun terbukti pada malam hari ini sebagai promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Loh, niku. Dan ini suatu kehormatan sekali bagi kami, Pak Cahyo, Mbok Limbo, Mbok Sange. Nggih. Malam hari ini kita dihadiri tamu yang sangat-sangat istimewa. Siapa Luar biasa. saja? Tadi rawuh Bapak Wali Kota beserta Ibu Wakil. Nggih. Rawuh juga Bapak Wakil Bupati Boyolali. Nanti informasinya juga Pak Bupati Klaten akan menyusul. Nggih. Kemudian juga banyak rekan-rekan pengusaha Nggih. yang datang ke acara ini. Kemudian dari jajaran TNI, Polri, Sipil, Kejaksaan, wah itu luar biasa. Juga hadir dari sini, Bapak, wah. Kemudian banyak juga pengunjung dari warga sipil se-Solo Raya yang hadir pada malam hari ini nyengkuyung kegiatan kita dalam rangka perayaan Hari Ulang Tahun Angkatan Udara ke-80. Nggih. Juga Bapak Komandan Lanud Adi Sumarmo tadi juga rawuh. Betul. Ya, Pak Direktur Utama SMA Pradita Dirgantara yang dulu pernah wayangan juga rawuh toh. Betul, Ya, rawuh. luar biasa. Dan juga guru saya yang telah membina saya sampai berwujud hanya seperti ini, yaitu Sang Maestro Dalang Ki Purbo Asmoro kepareng rawuh. Matur nuwun, sungkem kula katur saha Ibu. Terima kasih, Bapak Purbo. Mungkin kalau bukan karena beliau, saya tidak bisa dalang pada saat malam hari ini, Bapak. Nggih. Nggih. Siap. Dan juga Mas Edi Siswanto jauh dari Oh, Jember. jauh Jember, guru saya itu ngajari sabet, wah, sampai saya lempoh-lempoh ya. Iya, Waduh. sabet alap-alap niku. Dan juga Mas Sri Kuncoro. Oh, sedulur Brimob kula rawuh. Iya. Dan Pak juga Suradi saking Jakarta nggih rawuh. Leres. Teman saya juga ada Pak Rustam dari Purwakarta juga rawuh. Pokoknya ini teman-teman ngopi semua banyak yang rawuh. Luar biasa. Mas Amar Pradopo putra Swargi Ki Warsino Sleng Oh juga iya, rawuh. Betul. Ah, terima kasih, Mas Amar. Saya mau kemarin memang mengundang beliau pribadi. Iya, nggih. Itu luar biasa. Nggih. Saya sangat mengidolakan dalang Slenk itu. Wah, nggih, sami, Pak, kula ngidola kalian jenengan, Pak, waton wayangan terus. Waton tesih nanggap nggih. Nggih, ngaten niku. Niken Salindri sudah datang hadir di tengah-tengah kita. Bagaimana, Penonton, Pak? Betul, penonton juga sudah menunggu bagaimana, wah, kelebatannya Mbak Niken Salindri yang sudah dinanti-nantikan para penonton loh, Pak. Siap. Dan juga selain menghibur warga masyarakat, nanti juga akan ada doorprize ya, Pak? Oh nggih, mangke Nggih. wonten, Pak. Di Ada doorprize. Goro-Goro. Nggih. Ya, ada doorprize-nya. Ada 5 sepeda gunung dan lain sebagainya. Nggih. Yo Nduk, Niken Salindri menghibur para keluarga besar di TNI AU Solo, keluarga besar Tukpa, dan juga warga masyarakat pecinta budaya Indonesia, Puspito Nolo. Kene, Nduk, jumeneng neng dhuwur kene coba kaya apa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri, para warga masyarakat semuanya. Puspito Nolo, yuk dados. Yo. Ngambar aroming kusumo, bungulan lang-lang prongko, agawe sang seming nolo. Sapulir pait matu, lindri-lindri nyawang netramu, dasar lancir kuning aku gak rasa kangenmu. Ambar tanah kucimo katon mamanise sekar mekar lan melati ring nonce, katon kintelung kakantianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar, yeksene tresna kang tuhu, tan ana liya mung sira sayangku. TNI AU yang ke-80, pengabdian tanpa batas. Untuk Indonesia maju. Sekar mekar. Lagu pertama dilantunkan oleh Niken Salindri, Puspito Nolo. Puspito adalah bunga, Nolo adalah hati. Semoga TNI AU selalu menjadi bunga di hati warga masyarakat Indonesia. Alhamdulillah, amin, amin ya robbal alamin. Yo, muga-muga kesempatan. Nggih. Niku Pak Urip, niku Niken sampun sowan niki. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Niken. Bapak. Kolonel penerbang. Bapak Kolonel Penerbang. Gluntong gluntong deng. Gluntong-gluntong deh. Oh iya. Bilang tak ndeng, Saya bilang tak ndeng. Nimbalinya pripun? Papi, Papi? Pak Kolonel, Pak Kolonel. Oh, Pak Kolonel. Pak Komandan ya boleh. Pak Komandan. Nggih. Oh, oke. Pak Komandan gitu. Nggih. Nggih. Tadi saya bilang papi kenapa, Pak Yoyo? Kenapa? Oh, seumur anak saya kan wajar kalau bilang papi. Oh iya. Ya nggak apa-apa, panggil papi aja. Iya. Berarti sangunya lebih banyak. Aduh, iya. Cocok. Kan anaknya, yo toh, Pak. Betul. Lho, yo. Yang namanya orang tua, apalagi kalau Lebaran ya, Ken. Nggih. Kan nanti memberi fitrah. Lah nggih, niku panjenengan nyontoni Pak Cahyo. Nggih. Nggih. Nggih, Pak Cahyo nggih dereng nyangoni. Ya tak sangoni ya. Nggih. Ngene ngene. Lebaran. Nggih pantes-pantes tok ya, Ken, ya. Pantes-pantes. Iki menggih pancingan tok ya. Aku duweku mek 100. Terima kasih, Bapak. Nuwun, Pak Urip. Sehat selalu, panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Papi Urip, Aduh. Eh, ning wis sing hati-hati lho, Ken. Kenapa? Bu Urip, Bu Risma ada lenggah di sini. Loh, tidak apa-apa. Dek wau Ngaku kan anak. Bu Risma kan sampun foto kalih kula toh, Pak. Oh, iya toh? Tirose Papi Urip di atas sudah menyiapkan 1 juta untuk anu Mbak Niken, ngoten tirose. Nggih, Bu. Nggih, Bu Urip, Bu Urip yang mana ya? Bu Risma, ayo. Nggih, Bu Risma yang mana? Ojo keliru, kok Burisrawa. Bu Wah, Risma. iki berat ya, Bu ora Risma melu-melu aku. sing pundi, Pak? Lagi mios itu, ya. Nggih. Oh, nggih. Baru keluar, nggih. Nggih, itu. Mbak ini dan ini kan gini gini gini. Nah, nggih. Kula mriko. Monggo, ora apa-apa, bebas. Nggih. Nah, nggih. Hormat sik lho, Ken. Ayo. Ngapunten nggih, Pak. Karo Hormat. komandan hormat sik. Tak aku anak. Anakku Ngapunten, yo nggih. teko kabeh ning kene iki. Wah, Amit. nggih, Pak. Apa to? Nggih. Amit. Ngapunten nggih, Pak. Ya, nggih. Anakku Niken Nggih, Papi. Nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, Papi. Saya punyanya uang DP dulu. Tak DP engko sisane belakangan nggih. Ini Sisane? oh, tak DP sik 2000. 2000 sik. Nggih, matur sembah nuwun, 2000 ning Papi. merah lho. Nggih. Merah niki. Mengke pelunasane 70%. Heeh. Tak Nggih. tambahi 10% monggo. Nek tekan goro-goro. Ah, dugi bar lho, mboten napa-napa. Oh, luar Niken biasa. biasane nganti rampung usung-usung panggung bareng dek ini. Oh. Nggih. Oh, loh, malam hari ini kita juga kedatangan tamu tamu rekan saya, Siap. Penggemar Mbak Niken juga. Oh, Siapa, Beliau siapa sangat itu? support terhadap kegiatan saya juga ini. Pak Puspowardoyo. Pak Wah. Puspawardoyo, sing pundi nggih. beliau? Beliau direktur owner Kali PP. Oh. Oh, sumpah sudah pulang. Oh, Oh, tahu. sampun. Oh, sudah pulang, sudah pulang. Oh, iya, Ah, ah. iya, nggih. Nggih. Oh, luar biasa. Nggih. Tapi beliau sangat mensupport kegiatan kita. Siap, Nggih. nggih. Luar biasa ya, Nduk, ya. Nggih, Ojo kapok Papi. ya, Nduk, ya. Oh, nggih, Papi, matur Ah, sembah oh, nuwun. pinter emang. Mugi-mugi panjenengan sehat selamat, wilujeng, panjang yuswanipun. Amin. Amin. Awet leh momong anak putu. Heeh. Dongake engko nanggap meneh ya, Tuh. Amin, Ya, amin, ya, kan ya. nggih. Dongake ya. Lek saged kula dongakne satu bulan sekali nggih, Wah, Papi. dongamu ya apik men. Kowe. Lan ngene, Nduk Ken, Pripun? di Solo Raya itu biasanya kalau ada wayang, apalagi musim hujan. Nggih. Sore tadi hujan deras sekali. Oh. Itu biasanya kalau ada wayang itu sepi. Namun kehadiran Niken Salindri membuat semangat baru untuk warga masyarakat. Buktinya yang hadir sangat luar biasa. Wow. Tepuk tangan untuk penonton malam Wah. hari ini. Luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih banyak buat para pemirsa penonton yang sampun hadir teng mriki, yang sudah menimbali lewat live streaming juga nggih, Pak, nggih. Nggih, siap. Mugi-mugi angsal berkah saking Gusti Allah. Amin. Amin ya rabbal Pedagang yo, alamin. Pedagang juga banyak yang hadir di sini. Pedagang, Pak. nggih. Pedagang luar. Nggih, Nanti nggih. odong-odong ya wonten. Siap. Niki Pak, manut dawuh panjenengan niki Pak Korina nggih. Oh, nggih. Nggih badhe nembang satu lagu bersama Niken. Nggih, leres. Oke. Apa kuwi? Adik dapat ini, Pak. Oh, apa itu, dari siapa? Ini kado, selamat sukses terus, Mbak Niken Salindri, hanya doa yang tulus kami panjatkan untukmu. Dari Bapak Ibu Purbo Asmoro. Wah, Oh, luar tepuk biasa. tangan, nggih. Oh, dari Terima grup kasih. kita. Nggih. Bapak Bar iki mending Ibu, nggih. terima kasih. Derek, Semoga nggih. sehat selalu, panjang umurnya. Amin ya rabbal Adik alamin. kangen banget sama bapak sama ibu. Muah. Ya, sesuk sowan ngene Pak D Purbo Asmara, bar kuwi sowan ngene Pak Purbo Sasongko ya. Nggih. Pak Purbo Sasongko. Nggih. Nggih. Ponorogo ngono lho, Nak. Nggih. Kados pundi, Pak Urip, menika Pak Korina dipun aturi? Korin, Jumeneng, ayo. Ayo. Ayo, nggih, mau duet. Disapa dulu penontonnya, disapa. Hah? Oh, Mbak Korina toh. Oh, Korin. Alah, nggih. Wah, Korinamo. nggih. Nek kene jenenge Korina Santoso ngoten kuwi. Sinten Korina, niku kok. wau? Jenengan lain kembali sinten wau, Pak? Korina, Pak Korina. Ya Pak Allah. Korina. Niku bapak kula. Lah iya, aku nyeluk bapakmu, nyeluk kowe aku ya wedi, ora ya ora wani. Ora. Saya Lah, tadi napa? waktu di apa pamflet itu kan namanya siapa? Korina. Korinako. Iya. Korinako. Saya kira itu artis dari Jepang atau Korea gitu. Iya, itu banyak yang bilang juga kok. Aku kan blasteran Jepang. Oh, kok Iya. wajahnya kayak Kayak apa? Kayak orang Indo aja. Iya, itu namanya aja. Aku nyolong dari Jepang. Iya. Oh, Iya. kamu blasteran Jepangnya apa? Bapak Rumput. atau ibu? Namanya aja. Oh, namanya aja. Mbak Niken masih inget nggak? Kita waktu itu konser di Klaten, lapangan Purwakrida. Masih. Ada Bapak Hamenang, Bupati Klaten. Iya. Masih inget toh? Masih ingat. Ah, ya ampun. Aku inget gara-gara pamflet juga. Oh, oh ya berarti ki Kita ke atas ya, Mbak Oh, iya. Korina Atas, ya. ya, nembang. Biar kita Boleh. ketok ya. Mbak Korina mau nyanyi lagu apa? Tadi Jangan yang reno-reno ya, Mbak Korina, soalnya Madangkara ini kapasitasnya minim. Oh ya, Nduk. Ket 2 tahun kepungkur panggah Puspitonolo. Puspitonolo, Kusuma, Kusuma Wijaya. apa Wijaya? Iya. Sampai ngelontok iki ku. Oh, berarti nyanyine sing nglontok-nglontok wae ya, Mbak Niken? Iya. Heeh. Apa kita kasih Kusuma Wijaya aja biar bosen ya? Biar sampai ngelokop gitu loh. Kalau di sini nggak ada bosennya. Oh gitu. Tapi iya. kalau mau lagu baru juga bisa kok, Madangkara cerdas-cerdas Oh semua. bisa, ya ampun, Iya. cerdas-cerdas. Bisa bisa satu tahun kemudian maksudnya. Ayo nggih. Iya. Oh, oh, lagu baru sudah bisa, Pak. Apa? Langsung jumeng belum? Niki kan. Napa? Niki angsal kula nyanyi lagu baru. Angsal. Papi, Papi aja ya manggilnya ya. Heeh. Kalau ini Papi, kalau ini Papa. Papa. Oh iya, Papa Pipah. Gedang. Ayo. Aku kan jadi bingung mau manggil apa kalau kamu udah papa. Kamu nggak usah manggil aku aja. Bahaya. Ayo. Waduh. Kalau aku yang manggil, ibu-ibu semuanya apa? Nyonya-nyonyanya nggak marah karena aku masih kecil. Aku kan masih di bawah usia, belum punya KTP. Kalau kamu yang manggil ya kamu pastinya marah-marah. Ah, masa kamu nggak tahu, kita kan belum kenalan, belum tanya tahun sudah, kenalan kelahiran. dulu. Eh, Mbak, Mbak, lek pengen jagungan nih sampean mbok ning warung kono ya malah jagungan. Wong kon nembang. Kenalan tuh, Pak, Hah? kenalan dulu. Iya, kenalan. Iya. Wakilnya awakmu kan. Ayo, kenalan. Aku Namanya Korina siapa? kok ya, kenalin aku. Aku juga Niken Salindri. Iya. Kamu umurnya berapa? Aku mau 18 tahun. Oh, sama. Ah ya udah, berarti kita sama. Om Satrum. Ya, Iya, heeh. Dikasih. Apa lagu yang baru? Kusuma Wijaya Iya, aja. Wah, dikasih iya. Wijaya. Akhirnya yo balik. Ben sing ben ngono. ngelongkop tenan to wis. Tadi lagunya Puspita Nala cover udah dinyanyiin Mbak Niken. Iya. Itu lagunya juga tak nyanyiin loh kemarin sama Mbak Silvi Kumalasari. Oh iya. Iya, di YouTube-nya Thank you. Himawan. Wingi ya tak nyanyene karo Mbak Silvine Jungkung aku ya. Lah iki. Monggo diaturake Kusuma Wijaya. Yuk. Yuk. Ayo, Mbak Niken joget. Yeah. Lengking mekar lan semi puspita ingkang sari kalung manungsa ngengi kalawan tulane dadari Sasmito sangka wayang ngrangsang wujud sarene kembang Maning rapi masani hati mamatri sajroning ati kang suci. Lintang pancarono antariksa Santrino Kusuma Wijaya. Ayo yo. Mekar lan sumi puspito ing taman sari wong manungsa wangi kalawan wulan dadari Sasmito sangka wayang ngrangsang wujud sarine kembang kembang. Maning rapi mangsani ipsi ati mamatri sajroning ati kang suci lintang lintang pancurono antariksa ayu sang rina kusuma wijaya kusumaning ratri mangsani kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang lintang pancurono antariksa ati ayu sang rina kusuma wijaya ayu sang rina kusuma wijaya. Biasa, terima kasih. Nggih, saged. Sami-sami. Nggih, istirahat nggih Mbak Karina nggih. Nggih, Pak Mbak Dalang. Korina. Iya. Koyo. Namamu kok Korina kayak jin? Jin Korin ya? Jin Korin. Kok bisa? Itu artinya itu pintu rezeki loh, Kori itu. Ih, kamu nggak tahu ya, makanya kamu Nggak ngaji tahu. dong. Kan kamu sih paling tahu. Aku lagi ngene kita tuwek ora ngerti aku bangsa ngene iki. Apa jin Korina? Nggih sabar Jin nggih Pak Korin. ngomong anake. Korin aku ngerti ku Korin, Pak. Mbak Yul dan anu kalau ngerti. Pak, jin Korin itu jin yang jin jahat itu loh, Pak, jin Korin itu. Tahu saya Niken. Jin Korin ki jin sing adol nako. Tahu Loh, nako? lagi ngerti to kowe? Anu to, CEO to kuwi. CEO. Apa Nah, sih kok sebenarnya- kok tekan CEO Lah iya CEO sih, toh. Pak? Lah, apa? Ngene iki bapak-bapak Facebook ngono lho, Ken. Enggak, dia dalang, emang enggak tahu. Oh gitu ya. Oh ya udah. Memang aku koclok ya. Mboten jenengan lho Pak yang ngendikan. Nggih. Iya. Sudah, kamu istirahat dulu, minum-minum dulu ya. Makasih ya Niken. Iya, sama-sama. Pinter, ini kan dadi satpam pinter banget untuk mengamankan bapaknya pinter tenan ayo. Nggih. Dari godaan setan yang terkutuk. Ayo. Nggih. Ibu Wawali, Bu Astrid rawuh nggih. Alhamdulillah rawuh Bapak. Nggih. Tasik lenggah mboten? Insyaallah tesih. Masih lenggah Bu Wawali. Alhamdulillah. Bu Wakil Wali Niki Kota ini. ibu-ibu sedaya diaturi minggah napa pripun, Pak? Nggih. Wau ingkang request khusus niku Bu Wawali Solo. Oh, Bu Wawali Solo. Nggih. Kepengin duet kalih jenengan, badhe memberi tali asih atau saweran senilai 5 juta kepada Niken Salindri. Alhamdulillah. Ketoke lho kuwi mungkin lho. Ya Allah, sik ketoke to, Pak. Nggih. Maka dari itu monggo Bu Bu Astrid. Wali katuran minggah teng mriki nyanyi kalian Niken. Mumpung saya masih ada di sini, Bu. Oke, yo. Dikasih support yo. Ku tak tang tak tang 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 tang. Oke, yo. Astrid. Monggo Bu Astrid. Pak Urip Widodo. Nggih, luar biasa nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Wakil. Niko saya sangat pertunjukan malam hari ini Nggih, Pak matur. Dalang. Nggih. Matur Ini suwun. dalangnya double niki dados mboten ngantuk. Tambah melih wonten Mbak Niken. Terima kasih banyak, Ibu. Lah niki sepindah kula badhe bales pantunipun saking Pak Dalang kalih Mbak-mbak sinden yang bagus-bagus Wow. tadi. Jangan lupa cakepnya. Jangan lupa cakepnya. Nggih. Masak ayam goreng rasane sedep. Cakep. Ben tambah sedep sambele digongso. Cakep. TNI AU pancen paling mantep. Mantap. Cakep. Dirgahayu ingkang kaping 80. Tepuk Cakep, tangan. tepuk tangan. Luar biasa, nggih. Dua wali ayo nggih. Ibu pemerhati budaya yang sangat concern dengan budaya. Nggih Salut. menika dalem ugi ngaturaken sugeng ambal warsa ingkang kaping 80 kagem TNI AU. Selalu jaya. Amin. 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 Mbak. Nggih. Dan memang ini Bapak Komandan Urip Widodo sangat luar biasa. Nggih. Wayang yang digelar semua ini Pak adalah Dalang. milik dari Bapak Komandan Urip Wah. Widodo, luar biasa. Tepuk Cintanya tangan dengan dulu budaya untuk sampai seperti itu. Kolonel Penerbang Pak Urip Widodo Terima yang luar kasih, Bu biasa. Wakil. Nggih. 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 Terus kula didhawuhi napa niki wonten mriki niki? Oh, ini tamu spesial ini. Sampun bales pantun sampun. Nggih. Nggih ngucapake ulang tahun nggih sampun. Menyonyo. Menyonyo. Lah kan Iya. sampun nonton Mbak Niken ini. Ibu biasanya nek pas dengerin Niken gitu lagunya apa? Aduh, lagu apa ya Mbak? Saya biasanya lagu-lagu tentang Solo aja Mbak. Apa biasanya itu? Ya Pataman Bengawan Juro. Solo, Ya Bengawan Bengawan Solo. Solo, Pataman Juro, apa-apa monggo. Bengawan Solo bagus, Bu. Bengawan Solo? Kenapa Nggih. enggak? Taman Juruk juga bagus. Taman Juruk juga bisa. bagus. Enak. Taman Taman Juruk. Juruk saat ini pun direvitalisasi. Monggo mampir. Oh, oke, Bu. Nggih. Insya Niki Allah nek kapan-kapan. Taman Juruke revitalisasi nek saat ini mungkin lagune saged divariasi Oh, modele. nggih, siap-siap Bu. Bu Wawali. Nggih. Cantik lahir dan batinnya. Nggih, nggih. Ya karo takokno karo titip to Ken, kapan balik kota wayangan ngono apa piye ngono lho. Wong, Sampeyan nggih, sing kendel, Bu. ayo, nggih. Nggih, Bu. Saged mengke Kapan Mbak. sak menika, Bu? Nggih saged mengke Penyusup, insyaallah. Nyusul, nyusul. Tirose jenengan kan DP riyen, Pak. Non? Jenengan kan DP riyen. Aku DP sentek omah siji ya ngono kuwi ora nggih. Nggih, terima kasih. Nggih. Monggo. Taman Juruk? Nggih, Oke, saged. monggo kanca-kanca campur sari Madangkara diaturake. Ayo. Sandi apa, Pak? Sandi apa kae, Pak? Lah iya, Sandi BI ya. Oke. Yuk, Taman Juruk dados. Oke, yuk. Bersama Ibu Wawali Solo, Bu Astrid Widayani. Thank untuk Bu Astrid. Bu Wawati. Luar biasa. Matur nuwun. Ampun kesupen Terima mengke kasih. Tindak Solo. Oh, Nggih. nggih. Dawuh. Nggih wayangan Pak Dalang. Oh, iya. Suaranya. Amin nggih. Nggih, dalem yen pamit. Kula griya selamat kula niku jalan. Kentingan Jebres, Bu. Oh lah, nggih to, nggih. Lho pas Warga rampung lho. nggih. Nggih. Saged Pak Dalang. Saged nggih. Saged. Nggih, mirah Bu, Bu. Ayo, nggih. Saged dicicil, Bu. Saged dicicil lan. Nggih. Ini kan kebanggaan Solo juga ya, Mbak ya. Terima kasih. Nggih. Nggih. Ngaten dalem ngaturaken sepindah malih Dirgahayu TNI AU. Kehormatan yang luar biasa untuk kita. Itu loh, Bu Wawali kalian Mbak Niken itu para TNI Putri itu sama ngopo arep gambyong apa piye iki? Ayo. Niki gambyong Itu. ketinggalan nggih badhe nari sareng-sareng napa Joget, joget pripun? bareng-bareng. Pasukan joget ya. Nggih, pasukan Nggih, joget. Pasukan joget. Saking cintanya loh berbudaya. TNI ini. TNI itu wanita angkatan udara. Jogja Istimewa. Oh, iya, ini. Dan ini nanti para siswa-siswa Pak Urip itu akan nonton wayang, mirsani wayang sampai selesai ya, Pak ya. Wow, habis itu apel pagi. Habis itu langsung apel pagi, semangatnya luar biasa. Sehat terus, Mbak ya. Nggih, nggih. Semuanya pakai belangkon hitam loh. Oh, pakai bangkol hitam itu, nggih. Nggih, luar Ini pun biasa. baris sedanten lho niki teng mriki. Oh. Ora luar biasa, nggih. Terima kasih. Terima Nggih, kasih matur nuwun Bu Wakil. sanget. Nggih, nggih. Nggih. Ampun Jangan kesupen kapok, nggih, Ibu. Bu, ampun kesupen, Bu. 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 Nggih, matur suwun. Bu Wawali. Enek ae. Bu mboten supe dalane nggih, Bu nggih. Nggih, atos-atos, nggih. Nggih. Piye to, Pak? Piye? Jare 5 juta. Aku kan ngomong mungkin mau ayo. Gak apa-apa wis, yang penting Bu Wawali mau menampilkan sebuah lagu. Nggih, leres ikut serta dalam memeriahkan HUT TNI AU yang ke-80. Nggih, alhamdulillah. Nggih, lan genduk niken perlu ngerti. Nun sewu Pak Urip. Nggih, Bapak. Kula sempat diskusi kalian rencang kula Mas Wijoseno. Ternyata kalau TNI AU itu wayangan itu sangat tepat. Betul. Mergo napa? Nun sewu. Lahirnya karakter wayang atau wondo wayang terutama Werkudara itu merupakan wujud perlawanan terhadap penjajah pada zaman dahulu. Oh, nggih. Karena ada wondo atau karakter Lindu Panon, Gurnat, Bedil dan juga Mimis. Lindu Panon dari kata kanon yang artinya adalah senapan angin nggih. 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 Terus Gurnat dari kata granat. Gurnat. Werkudara bedil yang jenengan agem wau, Nggih, itu bedil adalah senjata api. Mimis adalah peluru senapan yang artinya sangatlah pas dan tepat apabila wayangan digelar di hari ulang tahun TNI AU karena sangat terkait dengan karakter wayang Bima yang perkasa sebagai Senopati Amarta. Luar biasa. Nggih. Kenapa saya meminta pada malam hari ini lakonnya Senopati Kesatria Megantara Ah, iya. diwakilkan oleh Gatot Kaca? Sebabnya apa, Pak? Karena tokoh Gatot Kaca adalah tokoh idola Presiden Insinyur Soekarno, founding father kita. Wah, iki Tokoh wayang yang selalu dipegang beliau. Luar biasa. Kowe tokoh wayang favoritmu sapa? Niken Salindri. Loh, wayang kok. Ya? Lah nggih, Niken Salindri. Oh iya. Niken. Lakon Wirata Parwa nika. Oh, Salindri. Drupadi niku dadi Niken Salindri. Salindri. Nggih. Nggih, luar biasa Kalih. malah. Yang masuk hutan itu loh, Pak. Hah? Ngenger masuk hutan niku Nggih, nggih. masuk ke Wirata itu menyamar itu. Nggih. Nggih. Niken Kalih. Salindri. Anu, Pak. Apa? Ketekan. Ketekan Anoman. Anoman. Nggih. Oh, kok seneng Anoman sebabnya apa? Sebabe kula gadah jaranan namine Mayangkara. Oh, iya. Iso nganoman berarti. Nggih. Bisa anoman. Nggih. Kehebatan Anoman itu panjang umur, mulai Ramayana, Mahabharata sampai zaman Madya Kediri tetap berjaya si Anoman itu. Semoga campur sari jenengan, jaranan jenengan di Kediri, Mayangkara sukses dan tetap abadi. Amin. Suatu saat kolaborasi karo Madangkara. Oh, nggih, Pak. Mayangkara nih. Mayangkara. Mayangkara Mboten Madangkara. napa-napa. Nggih, ngono kuwi. Nggih, nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Satu lagi lagu. Permintaan dari Bopo Romo Eko Bilowo saking nggih. Jakarta. Bekasi nggih. Nggih, harusnya pada malam hari ini beliau akan rawuh di Jakarta. Tetapi kan ada rapat mendadak, beliau tidak jadi rawuh. Tapi tetap jadi nanggap panjenengan di bulan Juni. Tenang ae. Amin, nggih, matur nuwun, nggih. Kula pun nyewa bis kok, Pak. Aja nganti Iki 2026 yakin sik plastikan ayo. Nek rene asine. Kipas. Lagune napa, Pak? Gendinge napa, Pak? Sarung Jagung. Sarung Jagung. Nduk, ya tak duetke karo ibumu. Bu Kesi kene, Bu Kesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene, ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo, iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo, nggih. Ora apa-apa, Bu Kesi, nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo demen kene ora apa-apa. Nggih. Ngene, jan nggih. Cek. Nggih. Nah, nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apane, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anak wedok ayune, ya Allah. Ning barang sampean jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, ibu umure wis 38. Wah, 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ayo. Gegerane wong akrami tetep bandha tetep rupa. Among ngati pawi Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilowo, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Nggih. Pun suwi menika. Ah, nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini, Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang Bu dan Kesi. Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, Ampun. kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya, Mbak, ya. Ini golok kita siap melayang ya, Mbak. Iya. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho, Pak, marukane, Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Lho, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 e. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Oh, Kalau iya. istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Ah, iya. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, Luar biasa. Ya, bajute awakmu ken ora ngapa-ngop ae. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok. Bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih, Pak, Ibu. Tak ibaratke Niken niku anu, lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen grogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya, Nduk, Niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe nding kluwo, menengo. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot reneo, iki brongsongku awa-awaan. Aja ya. Nggih. Jangan, jangan, jangan. Bahaya, bahaya. Pak, Pak, Pripun? Sampean codot apa lawa? Napa? Sampean codot apa lawa? Kula codot ning pun SPY kula niku. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyayi sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lah kok saged? Oh nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah kelo kelo kelo. Berarti kuwi jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwih gampang. Bu Kesi, ya. Yen angel angel langkung. Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua, Nduk. Ayo. Satu, dua, tiga. Tan kena numbas arta. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo, coba, ayo, ayo. Nyai Bledek. Bledek. Pak Urip. Apa bateri Pak? Sebentar, kok Nyai Bermoro sih? Jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro, Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lah musuhmu minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak Minyak tawon. Pak Cahyo awas diuntup tawon. Walik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya apa? Monggo netes. Ya, Nduk, kan? Pun Niken Salindri akan tampil sampai goro-goro niki, Pak Urip. Nggih to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, dados kajengi istirahat rumiyin, mangke ngaturaken tembang-tembang yang kekinian. Wah iya, coba kaya apa.